maring endi sih? Niate panering mimi Yutini. Lah sampean panering endi Yutini? Jabane pan golek dombreng nyopan ngojek karek pasar. Lah sampean motornya nang apaan Yutini bisa ngoletine dombreng. Bane kempes wetan susus pako. Ning pasar pan apa Yutini? Ya pan belanja bosre soalen pan anak acara areone gujo tegalan. Oh berarti kok rame ya? Urunan om Basil kudune urunan. Ya, mana kok? Kita mana nyak nanyong. Ya wis, beres wis. Ya wis kok tak jupuk duit ya. Balia, Ya, aku ngiling nang status Butini. ya. Jarene arep ngadak kena reuni. Ya wis gak apa-apa. Yuk kita urunan kabeh bareng-bareng. Engko aku tak nelpon Bu Yutini. Urunane pira ya? Telepono Yutini kok. Yutini di bel di WA, HP-ne ora aktif. Ya Allah, kayak wong dasar kaya ngono ya duwe HP nggo apa ya? Kelon kali kae wong kelonan. Hai Yutini, wonge jebule lagi kumpul beneran oh. Ya kae wis pada kumpul. Yo, parane yuk. Teko ngendi ki mau? Iya, Mbak Liang golek sampean karo Jonggrang iki bener kene pan bahas soal reuninan. Nah, ya wis, undangane wis ana. Ora usah undangan-undangan, Mbak Liang kan anak grup nang WA kok dine ngerti ning kok disamper siji-siji. Ya gampang ya ana WA ya. Pimen. Oh, ya wis saiki ning omahe Mbak Isa wae yo. Saiki. Ame Mbak Isa. Ya wis, bareng-bareng ya. Bareng-bareng Yuk, yuk, bareng. Mbak Lia, suwe temen ora njuk kanjo ki nyong mendem oh Mbak Lia. Nyong wis mendem nggih. Sabar wis ya Mbak Lia. Ya Yutini, nyong tak selalu sabar. Wong panggaweane nyong cuma ya nyetir-nyetir kayak ngene tek nang culi. Lah kowe yo item sing mabuk malah ima sing wak. Ampun deh. Wis anjuk durung Mbak Lia, nyuwis kesel. Wis anjuk sing mau anggawin. Yo model wis anjuk kebule ke. Mateni wis ya jok. Lah ayak kowe ben, dene nyorating bae yo. Iya mari Isa. Isa ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gani sampai wis nang kene, Ba. Si Atika apa? Mainnya semau, apa-apanya kelalen. Ya pene-pene acting oba. Aja serius sampean. Gue yuk ini oleh-oleh mangan gula yang sing yo isa. Apa-apanya? Apa-apane kayak salon, kan bukrim, kayak kowe bek lalen tak sambung omongan. Alalane pan Roedi kan Dawir. Reoni Yuisa. Akeh temen. Di perintah Pak Guru. Ngomong baik si hitam gue. Ngomong baik. Mumpung reone sedulur, syutingnya aja ada liren-liren. Semangat, oke? Saperak burong perak, Tegalan.
Wis metu duit, sing semangat ya sedulur. Nggih. Jalan, Ancak.